Piye pupundane? Sampunipun kula ngadepi Ndoronggung Praposmi. Nggih. Kula kawon ta, Mas. Kowe kalah. Praposmi ora kena disanggo gampang kanthi putih. Sawetara aku titip Kabupaten Penarukan tak jangkai. Resmi. Upamane sliramu ki ngadepi Praposmi menang ora kondang kalah pinan. Ing nyatanipun kadang kula Joko Warono menika pun kalah ngadepi kalih Praposmi. Nggih. Sakniki kula nutuh sampean. Jalari nganti balelo perang gedhe kalah narokan. Perkara perang kalah iki jalaran aku ora nyalahke sapa-sapa. Apa kowe? Kok kula? Ya, dasaripun panggol wentakmu. Kula niku mboten nggolo wentak prajurit. Ya terus badal wakil Adipati nata negara. Aja mung nata negara. Wajibane mun sampun kaperang-perang. Kabeh Jawa kuwi nadyan piye wae nek kowe gelem biyantu lawan prajurit-prajurit iki iso nggo kemenangan. Mas Adipati? Nggih. Sakniki njaluk ikuh karo Bapa Walang Sungsang. Nggih. Bapa Gun, dalan siji buntu golek dalan liya. lajeng mawi margi kang kados. Kowe duwe pusaka sing ampuh. Pusaka sing ampuh. Iya. Ingkang kula pusaka kuwi lajeng ingkang dipun pesakaken Bapa Gun. Candrawati, Candrasari, Candraning Repu. Niku pusaka sing ampuh. Ingkang sepados kangge ngadepi Praposmi. Bener. Ampeyane kados pundi? Lho kene Ilaka patih kadang kula diaduk dihadapi diksa mawon kalah. Lho kadang-kadang kula niku pawangane wanita. ngerti. Napa sampean kepengin jlomproaken dumateng kadang-kadang? Ora tekes jlomprong penggen. Ajeng. Arep diaduka wong lanang. Nggih. Iki janjine sing ngadepi. Iki musuhe wong wedok. Iki kadang kalane lemes. Dadi diaduka wong lanang. Iya. Sing ngadepi wong wedok mesti pengapesane. Nggih. Prajurit, timbal kadang-kadang. Lamun to dina iki Kabupaten Penarukan geger perang karo Demak. Ning nyatane kabeh para prajurit ing Kabupaten Penarukan iki padha kendang kapracondang. Lho kanthi kuwi saka pangandikane Bapak Guru Walang Sungsang, Kadipaten Penarukan bisa menang. Nanging syarate sing maju perang iki jeneng sira sakabehane. Lho jenengan nika pripun to, Kang Mas? Kula nika wanita. Kok malah jenengan ajuke perang. Lho iki senopati prajurit ingkang dumdeng-dumdeng diaduk leguduk mawon kalah lho, Kang Mas. Monggo Bapak niki Nggih. Bapak, Candra. paring dawuh Bapak. Kenapa? Mergo prajurit lanang padha keok. Mula aku ngajokke kowe. Mergo prajurit lanang nek sing ngadepi wong wedok iki gampang luluhe. Ora duwe daya. Napa saestu pun Tenan, kowe iki minangka ranting. caranipun kados pundi? Carane mengko nek ana prajurit lanang aja gelut. Lah lajeng Aja nganggo atos sing balung kandele kulit. lah nganggo napa? Nganggo semanu. Dados boten perang gelut adu jotos. Ora kowe kalah. Oh, ngaten iki.
awakmu coplok kiwa tengan mengko didadar dipangan. Wok wok wok. Pripun lho pancen kula niku mboten Celirik. tidak dalang lirik. Lah, Ngono lho ya ate ya. Ate aku wah, Monggo kok upama kowe ketemu karo Prabu Semi, lambem sing isor copot. Aduh Kang Mas, sampeyan nek menawi kula cokot napa kula saged. Ngerti kan? Carane. Upama ketemu karo Prabu Semi. Mesti kok kedo karo kowe. Oh, jadi Prabu Semi, copot to sawangan. Kang Mas diparani. kowe ngene yo. Nek ketemu Probosmi. Hah? Maaf, berarti makan apa? Berarti kan mau. brepat kero iku. Kang Mas Nang katanya bisa lho. lantung jenengan. Lho gampang. Kayak kepilot gondo. Nggih, kula saged melot dateng Prabu Semi saking Kasultanan Demak Bitoro. Yang Monggo. pancen kaya ngono gal tindakake temono Prabu Semi. Nek ngaten separuh Kang Mas. Iya. Candra Sari Candraningro. Kanggo Candrawati. Durung nganti unggahane Kasultanan Demak Bitoro. Ana priya kanthi klijo pusaka takon ana diajak. Takoni, Dik. Panjenengan Kang, Mbok. Aku iki. Lah kok malah heri-herinan? Apa wae Kang, Mbok? Kang, Mbok. Iki sana. Ora ateges aku ki tambuh lawan kowe. Kok nganti kowe iki ngligo pusaka? Sopo kang dadi aran? Diwanokake. Aku tumenggung Prabu Semi. Kalebu Mintasraya saka Kasultanan Demak Bitoro. Piye aku kok ora keprungu rodok banter. Untuk banter. Iya, rodok banter. Iki ki ora banter, malah ora krungu. Ayo bali. Sapa iki lho Kang aran Temenggung Prabu Semi. Oh, Temenggung Prabu Semi Senopati to saka Kasultanan Demak Bitoro. Menika leres Kang. Takon ana karepe apa Dek? Takoni karepe. Lho iya kok takon ki kudune kabeh. Temenggung Prabu Semi. Kok nganti kowe tepuk ana ing papan kene tenane kowe ndek kekarepan apa? Ngene iki sana. Sadurunge aku mangsuli apa kang dadi pitakonmu. Ing kene aku kepengin ngerti sapa sak tenane kowe sak katri. Mapan ana tengahing pabaratan. Yo. Yen pancen sliramu kepengin mangerteni sapa tenane aku lan kadang-kadang iki, bakal tak tepungke. Aku Candrasari. Candrasari. Kang Sawiji. Aku Candrawati kadang dalem Kang Mas Dipati Tunggul saka ing Penarukan. Candrasari, Candrawati. Kang Sawiji cilik pakulitane kuning. Aku Candraningro. Tundra kadang Kang Mas Dipati Tunggul. Candrawati, Candrasari lan Candraningro. Temenggung Prabu Semi. Dadekake kawruhanmu. Nganti aku tumapak ana ing wewengkon Kadipaten Penarukan Jalaran. Lagi wae aku ngoyak kawan kadangmu Dipati Tunggul Wulung. Kang wektu dina iki wani balelo saka Kasultanan Demak Bitoro. Tunggul Wulung. Prabu Semi Iya. pancen Tunggul Wulung ki balelo ana ing Demak Bitoro. Bener. Mergo pancen Kang Mas iki ora pengen direhke wong Kasultanan Demak Bitoro. Bener kowe Kang Mbok? Iya. Mula yen pancen kowe munggah ana ing Penarukan mung kepengin ngrakit Kang Mas Tunggul Wulung. Mbok menawa pancen kowe kleru. Dasare apa kekondhose kaya? Mergo apa? Ana ing papan
Condrawati lan Candrasari. Temenggung Prabu Sri. Lamun to sedolan kekarepanmu nganti mapak lakuku krana kowe dadi senopati perang saka Kadipaten Penarukan. Nanging Condrawati, Nanging gini yo. lamun to aku ngadepi kawan kowe sak katrine ing mangkone bakal nempuh pocapan lamun to aku menang ora kondang. Lamun to aku kalah mesti wae badal derwira. Mula tak jaluk kanthi banget Condrawati. Duduh kene di papan dununge Dipati Tunggul Wulung bakal tak rangket tak sowanana ing Kasultanan Demak. Temenggung Prabu Sri. Genahe pancen yen arep sangket karo Kang Mas Murad Dadya. Emane ning papan kene aku kepengin nyawijekke Penarukan lan Kasultanan Demak Bintara ben ora ana peperangan bisa nyawiji dadi siji. Nanging kabeh kuwi mau ana syarat lan saranane. Condrawati lan Candrasari. Tuwuh ing pasulayan antarané Kasultanan Demak Bintara lan Penarukan. Iki bakal nemuhake ing pedamen. Nanging sauger kadangmu gelem tak sowanana ing Kasultanan Demak, lah ya wis rampung perkara iki Condrawati. Durung tak tulungke Kang Mas Dipati Tunggul Wulung marang tanganmu. Ning ana jole. Apa ijole apa Mas Pijes Raja Brana? Ora mung kepengin aku Mas Pijes Raja Brana sing kon dadekake dadi temenggung ana ing Demak iki ora. Apa? Kene ya wis ijole Raja Brana. Sauger temenggung Prabu Semi gelem ngepek bojo aku lan kadang-kadangku. Bisa nyawiji Demak lan Penarukan. Aku kudu dadi bojo. Kurangnya apa aku lan kadang-kadang. Iki lho priya siji, lho ditresnani wanita telu. Apa ya ora kabujat kuwi temenggung Prabu Semi. Tur meneh yen to kowe gelem ngomong katresnane, aku lan kadang-kadangku. Aku wis sawijining senopati. Kudu tansah miwahake marang pribadi. Nengenake marang wajibane negara. Kowe senopati, dene tanggung jawab kang abot banget ana ing Suting Nindra Prajan Nitri Kumangkara Sakwise candra ning rum nembung kang putasan kanthi awek aku rumangsa gredeg rumangsa Ora sang gredeg yen pancen kowe seneng ladenono kadang-kadang ya pancen kaya ngono yen pisanan gredeg ketimbang yen to wis kulino malah kurang. ini Ayo diajak. kanggo nodi sepiro gedene tresnamu karo aku ing papan kene. Aku pengen ngerti bukti sepiro gedene tresnamu karo aku. Lah yo to Condrawati. Lho pancen tresno iki kudu dibuktekke. Langsung kapan le buktekke diajak? Apa kowe kudu tak ladeni ning papan kene? Bukti lu wis dhisik. Monggo Kang Mbok. Oh lho senengane to yo Kang Mbok. Lho iki borongan. Luwe becik wong telu bung limpah. Cek menang luwe dhisik. Menang sing Kang sepul apa rumiyin. Yo, senengane pancen nyalahke. Kanggo kalah yen manut pinengan. Lanjut manut kami. Manut terus nak kowe iki. Kawitane aku tresna Jangan
aja nganti lamun wiwit aku dadi panggalan karo ing Kasultanan Demak kanthi aku kapiji minangka senopati utawa temu lagi iki lho aku cedhak lawan bocah wadon Apa tenang? Yen pancen kowe lagi cedhak karo bocah wadon lagi. Yen kaya ngono diajak, kon kawene diajak. Ayo seseh kene. Kowe seseh kene. Meripatmu berepes licik sakwise kadangmu nganggo tembung awak aku ngosot dircetak terus pancen kabeh semono pancen pangeran Coro iki pancen bapa walang sungsang ya mula kanthi kuwi gamblang pisandang ning kowe pino kuwatan ana Kasultanan Demak Bindho ini kowe iki kerja kula pejahi kemawon katimbang kula wirang pejahi kemawon kula tak balik ning ndi Lah kok kepenak men kowe jalo mati ning ora tak pateni nyawamu. lanjut Tak pateni sikilmu. iki menapa panjenengan anggen kula badhe mejahi kali Prabu Semi ngene ger Prabu Semi iki Demak ibarate timun bukit Joko iki iya ora duwe kekuatan nanging migunane sipun jaduke ora jaduk nggih nanging perkara iki kekuatane ngerti karingkian ing Demak piyambakipun pinangka sira lah kok upami kula pejahi tartamku kula mboten badhe ngertos pun ringkian apa dipejahi nek boten dipun rapi kemawon enak kowe
Sanjuri kesopian kados pundi? Iki digunjara. Ngaten diseksa. Nek dibar diseksa, mengko dipakane dicombor dedek. Menawi turu ampun dipun paringi kasur Kang Mas. Ya terus Oh. piye? Lho, ngandhapipun diparingi es batu. Ben cepet ngono ya. Nggih. Prajurit, ora saksen lepokke batu jaran. Demak Bintoro tansaya ringkih. Tak tamtuke mawon ing mangkenipun. Sekedhap oleh kula Sanjuri Sultan nangis. Apa meneh? Isih ana perkara kang dibayani. Menapa? Regane ne. Sultan Demak. Iki rasa. Boten sak. Iya, kesalahan. Kene ora dipati soro. Namung warnek. Lajeng sinten kaya Sing gawa pati soro natu Sunanyu. Senanju mapanipun Mapane ing pantu dipun. menawi kados ngeten kula colonge Ratu Senanju. Aja busak sumundak rek. Lajeng menawi boten Nek kowe sing ngidro Ratu Sunanyu, urung kelakon kabaya. Wis konangan wong Demak. Wis kebulet. napa kula sing nyolong? Alam anak kowe. Kula kok Ora, sinten kok? ora liya yo. Contoh sapa meneh? Kene ketara maling. Oh, nek maling maling ora wis talan. Apa nek maling? Oh, ngaten nami ngaten nggih nyuwun tambahin pangestu. Ayo tindake. Monggo monggo Mas. Ora nyemetkan bisa. Ora ket pangestu Indonesia. Aku ora bisa ngalahake Tan saya rasa tangan sakjroning aku kurang lebih sama. Kayak karek nanging yo kene sulit tangan sliramu orang kono langsung sekolah. Apa yo mbok menawa cukup iki iki sliramu suwe dikawe sekolah. Terus wae iki terima kamu dua kali nyaman sliramu jelas lagi lawan lagi. Kiro. Yen to aku ra iso ketemu lawan kuwi. Iso itu ya. Rewangian awan kabeh rumah. Yang pengiran itu untuk berjadi istirahat. Assalamualaikum. Kok kaya suaranya kayak karek. Waalaikumsalam. Iki kula lho kang dateng. Kok sampun dipikir mah. Jane luput kula niku napa? Boten napa-napa. Ing
semu kang Ratu Kalinyamat boten kasbu umpami kula dhateng ing Jepara. Yen ngoten kang Ratu Kalinyamat tanpa guna kula mapan ing Jepara, kula nyuwun pamit. Kula tak wangsul mawon wonten Demak Bintara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Ojo. Ojo. Kula tak Ojo ya. tak Ojo yo. tak mau. Gaul siramu saiki ya. Lho, kula niku gumun kali Kang Ratu Kalinyamat. Gumune mangkep. Adat sabune yen to kula tumuju ing Jepara niku boten kados ngaten. Semune Kang Ratu Kalinyamat pun boten kasbu. Jane dosa luput kula niku napa Kang Ratu Kalinyamat? Jadi siramu rampung mangsani kabeh kaluputan. Yai karep. Kang Kalinyamat Nyanti kanggo Kalinyamat iki wis kelawan siramu. Nyanti yen awan radoyan mangan yen penjerak kesuruh putih kecil siramu. Ewa semono kowe wis pali kelawan kanggo Ratu Kalinyamat. Apa mbok napa dibes siramu tidak wis kagungan karo sing nom. Tur luwih ayu. Jur siramu lagi Ratu Kalinyamat. kula supe. Ayo to, Kula nglalekake Kang Ratu Kalinyamat. amestine wae kaya ngono. Dipek sak menika karep bet Joko Tingkir sampun kagungan garwa Diajeng Ratu Kabah. Kula sampun dados garwanipun Ratu Kabah. Ya, Klentu panyatra bawanipun Kang Ratu Kalinyamat. Kok umpami Kang Ratu Kalinyamat niku mangertosi dhateng surasaning ati kula. Ngertos dhateng isen-isening ati kula, kula kinten Kang Ratu Kalinyamat niku boten gadah panggerba ingkang kados ngaten. Jalaran menapa Kang Ratu? Wiwit saking Demak Bintara kula tumuju wonten ing Panti Jepara. Namung pamrih kula niku sepisan. Kula kapan kula kangen kelawan Kang Ratu Kalinyamat. Ning jebul kok ngaten panampinipun Kang Ratu Kalinyamat kalih kula. Yen ngoten lak boten wonten ginanipun yen to kula jumeneng ing Jepara. Lak langkung prayoganipun kula wangsul wonten ing Demak Bintara. yo yai. Yen ngurus kabeh pangrekane kanggo kleru. Sepurane sing gedhe yo yai. Minta jaluk ditama ojo kondur ono. Demak. Boten nglengos mele, Ora iki, boten buka mele. ora iki. Lho kok iki Ayo yai. kula kinten yai. Yai karepe. Kaijenan boten kinanten Kang Mas Sunan. Yai iki. Gonmu teko kabeneran. Mergo dene iki Kang Mas Dadi lagi wae tidak diulang aji dalam tahun santri. Sekali para aktif kok lagi wae kondur ketik wajiban. Aku saijin. Yen ngoten mapan ngeresan Kang Ratu Kalinyamat. Bener. Kula saged caket izin kelawan Kang Ratu Kalinyamat. Yo yai. Kang Ratu, Yai karepe. yen pinuju kula caket kelawan Kang Ratu Kalinyamat. Kula kemutan Kang Ratu. Yai ngono. Nalikane kula kepanggih lan andung tresna kelawan Kang Ratu Kalinyamat. Jalaran menapa? Ingkang saged mbedah ati kula. Wanita ingkang mapan wonten sakabetipun manah kula boten wonten sanes namun kejawi Kang Ratu Kalinyamat. Yai karepe. Sak bisa kanggo Kalinyamat tapi kadang gawe seneng ati. Yen ngono pancen siramu ora kali ati kanggo Kalinyamat. Kang Ratu Yai karepe. ngantosa kukut jagat kula. Kula boten badhe supe, kula boten badhe kawin lan kelawan Kang Ratu Kalinyamat. Jalaran Kang Ratu. Wanita inah wani ing ati
sanes Namun kang Yang nanging kang ora Tinggal mboten saged mesthekaken yen kula kendang budaya kang sifat kejujuran lawan kang ora kaliyan. Jaripun kang mesthekaken jebul bebasan kados dene wong lara sing tangguh saknalika remen menggalih kula.
jane aku iki padange yo dibilang koyo ngene. Dadak korine kok Anjir pangapunten Kang Mas. Sedaya para abdi kudu tetep kewajiban wonten perkumpulan. Kula kuwates nek wonten medan liwat mlebu wonten wonten ingkang mangertos. jebul ngono. Anjir. Kuwatirake nek ana wong edan lho. Anjir. Nanging aku Gunung manggung. sakwise aku mlebu kilang patungan Kanjeng Ratu. Anjir. Aku kira ora rokok ora. Terus. Nanging kok kilang patungan tegesan kae koyo ngene jane tegesane sapa? Anjir toh. Iku lho, kae tegesane sapa? Anjir kapan ada pangapunten. Tegesan abdi panjenengan piyambak. Tegesane aku. Kartine kok resik-resik tegesan sembarangan. Wong tuwa resik-resik kok malah koyo ngono ya. Lho, lah iki tegesane sapa Kanjeng Ratu? Iki lho, yang buriku. Anjir niku Kartono nggih abdi dalem piyambak. Kartimen. Ya aku pancen duwe abdi Kartono. Kartimen karo Kartono ya. Aku mau ngomongane wae. Golek dadah. Astagfirullah. Lah ning jero centang iki tegesane sapa? Zaman iku tegese Kartik Kliwon. Kok menawa pancen iku abdi Anjir abdi piyambak. ora dadi kaya ngopo besok bakal tak kandhane supaya yen kok tegesan iki aja dilapak. Anjir. Kanjeng Ratu, Kula Kang Mas. dina iki ra kaya adat sakmene. Yen napa naken? Sabene yen aku galing aku sono iki ra edilan meni. Nggone nyamping sus, nggone sasakan rapi. Nanging kok beda banget. Pintenipun? Sasakan wis ora besos babar pisan. Nggone napa rambut utawa napa rekto apa dal madu. Kaya-kaya iki kaya dodol-dodol wong iki ya apa ora. Kang Mas, ya wong garwasonan kok diodol-odol wong ya dosa. Ngono ya. Anjir toh. Garwasonan nek diodol-odol wong dosa. Lah nek diodol-odol karo bocah ora dosa ya. Anjir kok delok. Bocah iki bocah tuwa. Aku kira Kanjeng Ratu citra. nek ora diodol-odol wong ya ora apa-apa. Nanging Anjir boten kok garwasonan kok diodol-odol. pun pun karo Kanjeng Ratu. Gumunipun nanggen pundi Kang Mas? Kanjeng Ratu iki nak garwane sunan. Anjir toh garwa. Kanggo tepo tulodo para santri ana ing pati. Leres. Dok, Pintenipun? gulumu lho kok abang. Hah? Gulumu iki lho kok abang iki kenapa? Lancen iki wau lak mboten penak. Bagian sarina pondok Kang Mas. Kula ngeket kerokan abdi. Kerokan abdi. Iku mau abange perkara kerokan. Kanjeng Ratu. Kula Kang Mas Bagiri. Yen ada kopiane kerokan iki rak ya apa tur dawa. Cik. Iki kok beda. Pintenipun? Kerokan kok mung siji lincip ning gone kaya ngene iki jane kerokan. Kerokan apa dicokot wong iki mau. Garwasonan dicokot wong ya dosa. Darak ngaten Kang Mas. Lah kula niki nyuwun kerokan abdi golek duit recek ora ngentuke. Lah wong anane dre nggih kapeksa kula nggih ngerok. Jujune ora jeblok ngono ya. Jane aku iki weruh. Terus menapa? Terus menapa? Ya kerokan nggo dre kuwi mergo klincip ya lah. Drene kaya dre untu lho. Anjir putri. Kanjeng Ratu. Pinten menapa? Bola-bali aku karo Gusti Ratu. Menapa to Kang Mas? Nyampingmu iki lho kok teles. Eh? Nyampingmu kok teles apa kurang? Gonmu duweni nyamping ora pati. Nek pancen kurang para patayat, para
Teles. Lah niki wau rak ngaten. Sak sampunipun kula mirengke swanten panjenengan, kula gugup damel keunjungan kelangenan panjenengan. Susu boyo lali. Susu lagi wae tak udah. Ana kucing mlayu buan terera karuan, susu nang gelas disenggol kucing guling. Nyamping kula. Yen ngono telese nyampangmu iki perkara susu guling. Guling. Ditukang karo Kucing dase. kucing ndak sireng. Kucing dase. Kucinge gede ndase yo gede kae. Iki Kang Mas. Dadah. Aja kuwatir. Mengko yen kucinge tumekane papan kene, Cincin. aku alami suwe. Mas ampun ngaten. Supaya kucinge nek kena ben mati. Mas ampun ngaten nggih dosa. Kuwatir alami suwe. Moksa panuturan aku yo Kucinge teko Jenengan iki dos pundi to? Lah ingkang rawuh menika kadang panjenengan Kyai Karebut kok Pak luput. Anjel lepet to. Luput pundi? Menika Kyai Karebut boten kok kucing. Ya iki to. Kyai Karebut to. Boten dasar kok singireng awake nggih. Lah ya mulo kucing gandong dase ireng awake uga ireng. Wedi. Rumah saku iki mau kucing. Ayo lho Kyai tunduk. Pancen kucinge ya iki ya. Kanjeng Ratu. Yang ini kok garwane Sunan dosa. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Kang Mas, Mangkel. kok panjenengan Seru. sarune manggen pundi menika rak kalebet kadang piyambak dawuh mboten pinanggih. Oh, Anjir to. nek karo kajange ora apa-apa ya. Mboten tetes napa. Durung mari kangene apa wis mari? Ampun monggo. Nek durung mari ya ditutupe, dilanjutke nek wis mari aku tak melu bagekake. Anjir monggo. Oh. Oh, ya. Bola bali ngene. Dua penulat kali garwa kula nggih. Saru. Muga-muga tiang-tiang lahar puyuh niki ampun kados garwane kula Ratu Kalinyamat. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Ih, Cek Kang Mas wonten menapa wonten menapa Kang? jengkel. Kok jengkel wonten menapa? Aku nek muwu Kanjeng Ratu iki kudu para ping 10. Puji to. Ora kok gatekke babar pisan. Pangapunten Cek Kang Mas. Sesuai kok udira iki lho. Ah sampun ngaten garwaku ganteng ngene. Lah ya, Anjir. Kyai Karebut. Kula Kang Sunan. Ya aku jaluk pabura sawetara iki mau mbokno gojek karo kanggokku Kalinyamat. Mergo kanggokku Kalinyamat iki jengkelake kanggone ngaku. Jengkel ki kok gawe Kang Sunan. Jo, Liripun kados jengkelake sampun-sampun tak lakoni apik. Ning ngarep kucing, lho ning mburiku nyolong. Ah sampun ngaten. Ugar botonan kok nyolong yo dosa. Oh. iki terus kan Kalinyamat Jo, garwa Sunan iku boten parah. Nyolong. loh. Nek dicolong ora apa-apa. Nggih. Eh, Kok benten nyolong kalih dicolong. ngene lho, aku tak takon kowe kok nggih iki apa sing kowe iki ngerti? Apa kowe tau nyolong? Boten. Eh, Kula niku nyambung aturipun Kang Sunan. Mbok sampun Jeng. nek dicolong iya, nek nyolong ora tau. Luwih apik dicolong ketimbang itu. Terus, dikon nyolong ya terus. Banget titik ganteng dase ireng kok. Yayi, Kang Sunan. iki mau aku njaluk pangapura sing aku lagi bae ngrebut perkara kucing ganteng dase. Nganti yayi dumadakan tumeka papan kene arep tak sawat karo sepupu. Mergo rumah saku yayi Karebut iki kucing ganteng dase. Boten gados boyo kula. Heeh. Kang Sunan. Ono apa to? Sampun dadosaken kaget saketipun manah. Kang Sunan. Ya, Sowan kula ing Panti Jepara.
kula selaki sepisan kula tapak kalih keluarga Jepara. Tuladane Kang Sunan Hadirin dalah kanggo ratu kalian. Iki lho, kadang sing apik, sing bagus, tur isih kelingan karo wong tuwa. Ya, ya. Tetap salajengipun kula kasraya utawi nampi dawuh saking resanipun Rama Sultan wonten ing Kutang Utara. Jebul rawuh nek mati jebul iki mau enten Sanjenipun rumah saku nek flanke. Utawa kampir iki mau kampir. Tenan jawe apa ya? namung kapurih kuwi kawilujenganipun Ratu Semenanjung ingkang sapunika mapan wonten ing Pati Jepara. Wongkon kuwi. Ini ya. Sing saben dina sing cedhak iki ya kanggo yen upama aku paring piwangsulan karo sliramu iki ra prayoga. Kowe becik kanggo kemaringawan wae sing piwangsulan. Engko gek aku diarani pateni utawa problemi. Kamu. Kanjeng Ratu. Cek kula. Iki lho kadangmu takon kaya ngono. Oh, Piwangsule. kepareng Cik. Oh. Kiai karepe. Kanggo kalinya Yen to pancen tekamah ana ing Panten Jepara dina iki kepengin mangerten kahanane Ratu Semenanjung lan Pangeran Pangirti. Iya. Alhamdulillah. Wektu dina iki Ratu Semenanjung lan Pangeran Pangirti ora malangan sanjapa. Sehat wae. selangake gunung Panuwun ingkang tanpa upah saking prang ngrengkuhipun Kang Sunan Hadirin dalah kanggo Ratu Kaliyan. Iya. Katela mapanipun Ratu Semenanjung kalis ugi kraos mapan ing Jepara. Bener. Pancen kaya ngono. Lah peksa ngene ya. Mergo kang kowe iki mari kita. Cek yo. Nek iki papan kene jusuk to bali. Kula kedah ipun ing Pati Jepara Supaya supaya kanggo paling nyaman kuwi marem kuwi. Oh. Oke, kesusu bali luwih. Nindep kosetino rong dina Pak. Ingat kan dina rong dina ora yo Kanjeng Ratu. Gelem apa ora? Pripun Kang Mas? Gelem apa ora? Boten kersa. Ora gelem tenan. boten teges kula niku nampik menapa ingkang dados kekajenganipun Kang Mas Sunan. Namun kemawon sanes sedal. Ngono ya. Yen to kula sesarengan kali garwa kula diajaraken. Tak lakukan sekeca bali kula kedah. Tak perutawi ipun ing Jepara. Yang ngono tiwas beneran besok yen dolan nang Pati Jepara bebarengan karo aku susah gawe. Aku bakal yen sliramu gelem dolan meneh, tak gaweke sentong sing sisihe kanggo paling nyaman. Oh. Kowe iki cepet kerja. Piye? Terpaksa kula wangsung wonten ing Pati Jepara. Ngono, ora kersa nginep sedina rong dina. Wis ngene Oh, yen pancen sliramu bali aku titip salam kanggo Paman Sultan. Watos. Tapi pun Kang Mas Hadirin badhe paturaken wonten usaha matur Ora usah dadak